buat Bang Rifin, perjuangan Anda dikabulkan. Berakit-rakit ke hulu, berenang ke tepian. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian bersenang-senang. Pahit rasanya empedu, manis rasanya gula. Sakit-sakit dahulu, susah-susah dahulu, baru kemudian berbahagia. MC Reborn, come back to again. Susah-susah dahulu, baru kemudian.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Ngaturaken pambagyo wilujeng. Katentreman kabagyan soho karahayut panipun Gusti Allah ingkang moho mirah lan moho asih. Mugi tansah tumedak tumantu kajiwa lan kesaliro sagung palenggah haru perono dumateng kula. Amit pasang maliman tabi ilo ilo dino sinabetno ing ilo duni tinebihno tolak sari dumawaing tawang tuwang mugi linepato saking siku dendane Gusti Allah ingkang moho kuwaos. Patikadipun popo Mas Duki sagutrah sumrambah kadang pisan yang sami rawuh ingkang winenggu suko rahayu song-song agung kepala desa Kaliombo sumrambah pamong pangembating negari ingkang tinanggenah angemban wajib meranoto karukunan miwah nyipto tentreming bebean agung ingkang awaton Pancasila ingkang pantes pinulodo bretageng tagita palih ingkang sami rawuh sami lelenggan ingkang pantes katuran sadunging pakurmatan. Semoga murih purwo madya dalah wasono tansah manggih karaharjan kalujengan tansah ngaturaken pujo hastowo puji astuti kunju sedalem Gusti ingkang murbeng dumadi ingkang kepareng paring kanugrahan bagas puas titik saged kempal manunggal nyawiji wonten ing wismanipun Bapa Mas Duki sagutan dereaken menganggup bagio dawuh pengarak Mas Bagus Muhammad Arifin soho Dimas Ayu Amelia dalu menika saking keluarga ageng Bapa Mas Duki sagutan ngaturaken sugeng rawuh sugeng lelenggan kanthi martikaning penggalih dalu menika saking Bapa Mas Duki nderek-nderek nguri-nguri kabuten Jawi ingkang sampun lumampah ten ing laladan Kaliombo sulang mliginipun lan inggih wujuding tumrak punjen putanipun Bapa Mas Duki wonten tiga cacahipun ingkang bajeng Raka Mas Setyo Budi Raharjo kalian garwa Mbak Atik Mutiana angka tiga Mas Muhammad Arifin kalian Mbak Amelia angka tiga Mas Harnanto kalian Mbak Ayu Anita wontene putra tiga kula wau sampun mancik tataning diwasa sampun mbangun balawisma sedaya pratandha samangke Bapa Mas Duki mboten anggadhahi tanggel jawab malih pramila dalu punika kawontenaken upacara tumplak punjen saderengipun lampahing tumplak punjen monggo tansah widi kanthi wosan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Barokatin warabuh Bapak Ibu yang asli dipengi pakurmatan. Saderengipun lampahing tumlak wonjen saking putra Bapak Mas Duki dalem Ibu ingkang bajeng ngantos ragil badhe sowan ngabiyantara mring bawuhan Ibu nyuwun tambahing pangestu. Monggo Mas Setyo Budi Raharjo saha Mbak Atik Mutia Mutiana. Romo Ibu kang luhuring budi ingkang ngukir jiwa lan raga kang agung pangorbanane paring pitutuh luhur rina wengi tansah gesti brih rahayuning putra
lulus kang kinayu. Soto yo ribet rupito linambaran kanti saparing penggali tuhu pantesinamba sampun jumbo kang kinayuh. Wonten ini Rama Ibu dipun pundi-pundi dipun sungkemi dipun suwuni donga pangestu sampun gluwentah wiyitas timur ngantos mancing kadewasan samangke sampun dhaup silaning akrami. Nggih, pun monggo jengkar Mbah Duki. Nggih, teng ajeng monggo Mas Danu karo Mbak Ika. Nggih. Niki lagune caping gunung ditaipke mangke Mas Ivan. Heeh. Niki kala-kala mambu Jawa iki. Pada gotoh keluarga ageng popo Mas Duki Sagotra dalam niko tidak kenyu potor adat Widi Dono ikan kesawan mampah potor ingatan kali ombo sulang nonigi tomplak ponjen wadir adat untuk dipun toto toro Widi dipun Gusti Wili Luwi Dono peparik Toto Toro Jawi peparing Gusti ingkang linangkung wadini tomplak konjen tomplak atas dipun suntak konjen pungkasan jenengi anak utai nopo-nopo anak utai luntah berikutan dipun Sinentoh kang marogo dados subah manggolo utawi tuju ing lampah niki kadang kula kinasih Mas Danu dalah Ika rasa tetek pidekso sembodo ing griya tur bangkit angkat sukaryo dereken lampahing tumplak punjin bebasan kubengi jagat Bapak Mas Duki patut kesangan kang dicekati keluarganipun mligi mring putra wayahipun Prawira dalem menika wonten tirahanipun putra tiga dipun kepalaken dipun paringi satri andum-andum rejeki utawi andum waris mring putanipun tiga kala wau Katingal Bapak Mas Duki ngagem caping punika kebarakan bilih capingipun Bapak Mas Duki ingkang ngagem caping punika putranipun Bapak Mas Duki minangka dados yang sepuh kedah saged kangge pangayoman mring putranipun ing mangsa kala patinipun wonten bebayong tertentu badri paristabilo lajeng popo Mas Duki ngasto pedut papacuh merekam junganti wujud minongko kagem mecuti putranipun pratondo paring piwulang suci paring panggul mentah piwit
Taksi Timur dipun sekolah wonten ing TK, SD, SMP, SMA keporo atau sarjana. Sampun pangkejam pering kutani pun Bapak Mas Duki sedoyo sampun manci tataran diwoto sedoyo lajeng popo Mas Duki ngastu kacul patem niko minongko sarono kagem pantes pagesakan arep-arep pangkejam arep muncul buran karep ngedur dedung kemana pengirah minangka patus pagesangan patus rejeki pramila dalu menika wonten tirahanipun sedaya dipun kempalaken badhe andhem-andhem rejeki. Lajeng Ibu Murtini ngasto donak dumadine kelak-kelak isinipun wakul wadine us keluwet rezekinipun wadine ubrabenipun wonten tumpeng metuwa dalan sing lempeng tegesipun urip kang alam donya tansah imut kunjuk sedalem Gusti kang murbeng dumadi nggih Allah Subhanahu wa taala. Oke, wonten iku gambaraken pilih ayam niko kedipun patas-patas sangat wit injing ngantos semuruping suryo. Mugi-mugi benjang putanipun Bapak Mas Duki sedaya kula wau anggenipun patut rejeki wiwit injing ngantos dalu. Jadi kalau Mbak Ika sama Angki lenggah rombien Bu, lenggah sedemuan lenggah. Terus tuh caget, oh gimpun. Dengoten lagi mawon dejen, gih parik ujuan dejen, saking ini gimawon. Puter Mbak Ceng, gih Aceng sedoyo, ngantos, gih. Duko Ibu Pertini parik ujuan Tirta Wening, saking Kendi Pratolo. Kanthi pangangkah mugi-mugi benjang gesangipun putra tiga kula wau saged nuwuhake barisma ingkang adem ayem lir kadya tirta unik. Nggih, kedhi mawon awane anyep. Nggih, tirta banyu meneng suci, Mbah. Nggih, mugi-mugi paringan suci lahiran batinipun sampun badhe paring sangu Bu Mur. Nggih. Monggo saking putra Bajeng rumiyin lajeng putra kawa kalih tiga menika gambaraken Bu Ibu Murtini anggenipun paring rejeki antep-antep maris boten pancinde panciladan boten bina-bina kasuh pundi putra Bajeng putra tengah utawi putra ragil ditemawi sami nggih samangke niki dipun antem Bu dados tiga tempengipun nggih dados tiga ingkong tetes tiga. Kenapa diwakili mongkong ini bumur mergone betul sakit linggih. Betul sakit binara. Mongko diwakili Mbak Ana sakit. Mongko di tetes tiga Mbak Ge. Mereka katingal guyub rukun. Sakit keparga wageng Bapak Mas Duki. Putra nipun dipun kempalakan tetes tunggal. Dipun ada sarang-sarang dahar sesarengan. Nggih. Tetes tiga mawon.
Entang, ngoten entang. Tetes tiga. Nggih. Mbak Ana minangka sepuhipun ugi tetes sesulihipun Ibu Murtini, makili ibune. Nggih. Tetes tiga sedaya, Mbak. Tetes tiga. Yang campur sama ke ingkongi pun ugi tetes tigo, Mbak. Sayap mabur dubur. Nyun peso, wonten. Sementing tigo, Mbak. Ampun sungkan sementing tigo. Sing ngantem paling gede gak apa-apa. Ewang ngantem kok ya. Luar katun jenengan, Mbak. Sementing tetes tigo. Tengah tiga. Mohon Mas Ipin kebagian untuk ndasa gulune. Kemoga besok dadi ndase desa, di kepala desa Kaliombo. Amin. Nggih, sembah nuwun. Sampun. Mas Bud, Mas Ipin, Mas Har, yen saged nggih dipun dahar ngantos telas yen saged, yen taksih dipepe digaringke disimpen teng daringan. Ngeten nggih Mas Bud nggih, Mas Ipin, Mas Har nanto disimpen nggih. Sampun. Difotoriin Mas, nggih. Nggih. Sedaya Pak Joki, Pak Mur teng tengah. Teng tengah foto keluarga difoto rumiyin. Teng tengah. Beton iki Bu nggih, beton iki lho. Beton iki setengah setunggal. Ayo Mbak, iki setunggal. Mbak. Iki setunggal. Mbak Ana setunggal. Nah, iki sinten iki dereng. Tengah-tengah Ibu Mur teng kiwo nggih teng kiwo nggih telu nggih nggih kersane ketingal nggih video oh, monggo nggih monggo nderekaken nggih nggih ngantene mboten ketingal. Digeser miye. Iki lengkapi siapa aku kurang faham ya. Ikan tok. Bindo samudro pasang yang tanpa mengenal tresnaku prinsipmu sayang. Ika salin. Spesial buat mempelai berdua, semoga sakinah wa dawarohmah. Amin, amin ya robbal alamin. Kaliombo Sueng, Rembang, Jawa Tengah. Kesi Erlangga.
bareng Satria Video Graves, Saira Audio, Amelia Lighting. Buat bunda-bundaku semuanya. Selalu ingin bertemu denganmu, ku ingin selalu
Dewi sugeng kondur buat tamu undangan yang sudah meninggalkan acara di malam hari ini.
Buat bos-bos sawer yang baru datang, selamat datang bergabung bersama Kenzi Erlangga. Kawasan Kota Blora Mustika, Jawa Tengah Indonesia, yang juga merupakan artis muda berpotensi pastinya, memiliki aneka bakat yang luar biasa. Kita panggil hadirnya ada Karina Ayu Kenzi Erlangga, comeback again. Terima kasih. Thank you.
Satria, yuk.
Sudah ya, karena ibunya udah pulang. Catatannya mbak Ani hilang di sana. Sampun apa malah bu? Ya urung bar. Kok ya ngerti nih urung bar itu. Berarti ibu apa? Gak bu, pripun tutukannya bu? Lah kok ngamuk? Iki lanjutan iki. Niki dindeki sedelok bu. Sedelok bu. Leren ambekan rumiin. Mergo iki cawetane kok ya gurung. Catetan. Ya, gak cawetan dah. Gak mas. Lu cari ibu yang cawetan lo. Ayo. Catetan. Sajroning ati. Jane lagu iki sing pantes ki sing nyanyi Mbak Ika mau ya. Mau. Nah, nek Mbak Ika cocok sing nggowo sound system nang kene mau. Lah malah nyanyine lamunan ya. Iya, jane Mbak Ika sing nyanyi lagu iki ya kan. Pulang, sudah pulang. Sampun kondur, pindah ning gone lokasi ketiga. Ngono Mas. Penak ya. Dari jeding ke jeding pokoke. Jeding ke jeding. Jahat. Ayo. Ayo Mas. Apa cawetan? Kamu. Cawetan? Aku ora ngerti lagu iki. Aku iki wong Arab yang mau nyanyi lagu. Oh begitu ya? Arab ati genah. Untukmu tega
Thank you.
terima kasih. Dek, kerja to dek. Nek gue gak kerja, sing tanggo dek popo. Ya kerja lah mas. Semoga dilimpahkan rezeki yang jauh lebih banyak. Terus
tenane takdirku sing jawabke sliramu peto ati peto lampe wis kadung pasar ngombe lintang ning angkasa kuwi teko gawe loro marang tresno iki wis tanganku pilihan iki wong tuwa sepura Mas Warren,
Indonesia, Mio Games. Dan terima kasih buat Sairah Audio. Atas panggung sendiri. Terima kasih.
nyanyi bersih, monggo nyanyi bersih. Hati raku atlanta rasa
Bersih kita bersama,
Thank you.
Sarah Audio, Satria Video Games, Joatoras. Mas Ipin, pernah denger lagu ini enggak? Yang ku kenang tak akan hilang walau
bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya ku bayar kotak. Kurang nih.